The Great of Karimba Indonesia. The Art Dance of Java Indonesia. Kembang ing jagat kang rembaka budaya tan kendhat lestarian Karimba Indonesia. seger kanthi wibawa anguri-uri supaya budaya lestari. Sugeng Siang Sagunging Sutresna Budaya. Sugeng pinanggih kalian kaula warga Senis Karimba Indonesia. Wonten ing kalodhangan siang punika dalam rangka opening tumbas swalayan wonten ing tlatah Wonoboyo Keji Muntilan mriki. Kaula kapureh paring panglipur lumantar seni kaula Karimba Indonesia. Lan kaula badhe atur pasukan seni lan kreasi tari kang kairing irama panebrama pitutur ing pangajap. Mugi-mugi wakita dados tuntunan menggah menghibur sutresna budaya wonten ing kalodhangan siang punika. Lan sumangga kados pundi lumampahing pasukatan seni kawula menika kadherekaken kanthi sukamreksani ngantos paripurna. Karimba Indonesia tunjukkan pesona.
Makan ketupat dibelah 4. Makan Indomie tidak berserat. Meski tak sempat tangan berjabat, tapi silaturahmi kita terjalin erat. Tetap semangat konco-koncoku, dulur-dulurku kabeh. Tetap bersyukur untuk apapun yang terjadi. Terkadang kita perlu jatuh untuk tahu siapa yang setia, dan kita juga perlu salah untuk tahu siapa yang tulus. Bila kamu yakin akan ada pelangi setelah hujan, maka kamu harus lebih yakin akan ada kebahagiaan setelah perjuangan. Masuk.
Atur para kanca atur pambagyong dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saged ngrawuh wonten ing kempalan siang punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodara atur para putra atur pambagyong nyuwun ing para bapak sedaya pandang bahu pikir lan tenaga serta bantu kelawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring anugraha kita sesuai dumateng pangeran saged netepi kewajiban darah dawuhe Gusti Pangeran ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening Pangeran Daripada meneteskan air mata menyesali masa lalu, lebih baik meneteskan keringat menyambut masa depan. Sambut yang datang, ikhlaskan yang pergi, hargai yang berjuang dan lupakan yang menyakiti. Sing
mriki perlu arah-arah kanggene hiburan supaya netegak sarata bisa aman. Ayo para kanca maturkan prasaja supaya gembira kancane pemuda. Ayo Simbah Putri ojo isin ngaji najan sepuh-sepuh boten kenging ribu lamun samirika benjing ing akhirat badan diwasa dening malaikat. Ayo Simbah enggal ibadah sebab umurira sampun boten tambah lamun ra ibadah dening akhirat lamun kaya gajah ora bisa obah. Ayo bapak-bapak enggal tumindak nindak liya-liya lumpane wis lupa kados sampun cekap lagu-lagu kula kok menawi rapatan nyuwun pangasama. Cintailah pasanganmu seperti air laut. Walau pasang surut selalu ada, namun air laut tak pernah berubah rasa. Gendo ayu rupane ora tegas aku sengit mok aku eling kepine sliramu tegal medhot katresnane sing apa jalo
karena umat Islam memperingati. Karena waktu ini jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi. Karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi. Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi. Maka mari kita bersama diperingati. Maka mari kita bersama diperingati oleh kaum Islam, pemuda dan pemudi. Jika tidak hormat akan dapat godong besi. Jika tidak hormat akan dapat godong besi. Tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Sopo wong urip ora gelem memperingati. Sopo wong urip ora gelem meringati. Maring Mi'raj ira Muhammad Nabi yang suci. Besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni. Besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni. Kang ngarang neraka saklawase ora mati. Kados sampun cekap dados atur kawula. Kados sampun cekap kang dados atur kawula. Kula badhe gantos ditani urip ning donya. Pramila yen lepat nyuwun gunging pangaksama. Pramila yen lepat nyuwun gunging pangaksama. Sedaya pokon pemuda saking Sekarimba. Yo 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 yo. Pripun kabari dulur-dulur kabeh? Riyaya niki pun nonton pasangane dereng. Wah, tak dongake muga-muga nang ketemu jodone. Kalau tidak mendapatkan yang kamu cinta, maka cintailah apa yang kamu dapat. Cinta yang baik bukan dia yang berparas cantik. Laki-laki yang baik bukan yang dinilai dari outfit yang menarik. Jangan pernah menyimpulkan orang baru akan membuatmu bahagia. Jika kamu belum tahu isi hatinya untuk siapa. Ingat, cinta boleh tapi bertahan untuk orang yang salah, seperti kita memeluk pohon kaktus. Semakin erat kau peluk, semakin menyakitkan dan terluka. Raga kang kacira tresna
tinalita lining jiwa kegandrung parasmu manuk kenari ape oceane dikurung brodol wulune wingi-wingi isoh nyekel tangane saiki mung isoh nyekel janji manise sakno Tak kira gur iso nyekel manuke ngono. Mbah Kong Ora lakon iki aku ampuran aku yang ninggal kesliramu nanging atiku wis tututuemu Gusti tansah krungu apa panyunanmu muga kowe enggal entuk kantiku Nanging atiku wis tututuemu Gusti tansah krungu